Pun Mbah Kakung, ayo. Ini kali Bude Mimin alon-alon lah, kali Bude. Alon, ya sayang. Yuk naik, sekarang naik. Naik satu. Nah, nih sama Tante Inces ya. Ibu. Bu. Bu, mriki. Amit sewu. Anu to, tunane terang. Masyaallah. Sini sayang. Ini sayang. Nih. Mic-nya di sini. Sini sana. Bude Mimin, ini Mas Sapri. Mboten. Nami sinten, Mbak? Nama siapa? Lutfiana Anggia Mukti, Lutfiana Anggiana Mukti. Kelas pinten? kelas sekawan SD. Kelas kawan SD. Sik takonane. Sebabe napa kok pengen pinanggih Bu Kesi kali Pak Cahyo? Ngefan. Ngefan napanipun? Dek Lutfi. Cengkok Ibu Kesi niku. Cengkok Ibu Kesi. Luar biasa. Nawi kalih anu Mbah Kakung Mimin ngefan mboten? Apa iki nopo? Mboten ngertos. Ora kena. Aku dipingit karo bapakne cah-cah pancen. Nggih. Daleme putih to, Mbak? Sampean. Giri Tantro. Giri Tonto. Badhe nembang napa? Langgam liwes putih dibawani Asmaradana Semarangan. Asmaradana Semarangan lek dar ayo. Mliwis putih itu karyane sinten, Nduk? Mbah Sukron Suwondo. Mbah Suwondo. Bapake sinten niku? Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo bojone sinten? Bu Sukesi Rahayu. Nggih. Pentenan ya. Duwe ngon-ngon jenenge Mimin. Wes cocok. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Mimin. Melet sik. Iki sing apa jenenge lek sing muda-muda lho, kaya dicambuk rasane lho. Tak beti kayak lilin barang. Dicambuk ini rasane kaya jenenge kaya anu nggih. Ya Allah Pak Yoyo. Dodok atine. Ekstrim banget nih Pak Yoyo. Ya Allah. Pakai kursi. Iya, Dek. Ayo, Dek. Rapat lho, ayo. Terus Dewa ngangkelang jagat. suarane cengkoke kaya Bu Kesi lho. Lu gregele Bu Kesi lho lek iki. Bener-bener dia pemerhati tenan. Pemerhati Bu Kesi. Sik, saiki ngene. Jenenge lak Lutfiana, nggih, nggih, Pak. Nggih. Lutfiana. Komplite sinten? Niku tok. Lutfiana Anggia Mukti. Anggia Mukti. Anggia Mukti. Kula tambahi nggih. Lutfiana Anggia Mukti, Sukesi Saputri. Prok. Dipun emot-emot nggih Bu, namine sapa mau? Lutfiana Anggia Mukti, Sukesi Saputri. Ampun kleru Mimin Saputri, mengke ndak Mas dadi memolong malah. Apri tak borgol kene ora ae. Pun pikantuk napa tetenger enggah saking Pak Yoyo mugi berkahi. Amin. Mugi dayani gesangipun Dek Lutfiana sekeluarga. Dipun lajengaken Cahayu. Nyangking bokor kencanane Kok saged nembang niku sing ngajari sinten Dek Lutfiana? Mirengke Bu Sukesi Rahayu. Oh, alah, naming mireng. Menika salah satu warga panjenengan Pak Bupati. Mempunyai talenta yang luar Nggih, Bu, biasa. mempunyai talenta yang sangat luar biasa menika. So hari jadi ditampilke iso Nah, becik. wis. Alah, elok-elok nggih. Boleh ya, Mbak. Ayo, Dek Lutfi. Isine dangatlah
Gusti diparingi keluwihan. Lah mimin kok kurang kabeh kuwi. Sing punjul niku ususe kok. Kula kan ilmu padi Gambar. ilmu padi merunduk terus kok. Biasanya tak sasak ngene tutik saking mimin. Coba langgame sayang. Meliwes putih kasrimpongkan bisa ngalih Joko gadung bangkit mikut meliwes putih luar biasa gawe ternyuh bocah iki. Ya. Ayo Bu Kesi, komentar Bu Kesi. Semangat ya Dik ya. Bu Kesi monggo. Nggih. Lah Bu Kesi Ya malah Allah, niki keajaibane Gusti Allah, keadilanipun Gusti Allah kados ngeten niki. Kula ati kula ternyuh nangis saestu dalu niki kepanggih adik Luftiana. Nduk, ya Allah, suaramu luar biasa nyengkok persis Bu Kesi. Ora eman-eman Pak aku arep maringi bebungah karo adik Luftiana. Tak ben semangat lek sinau nyinden. Sapa ngerti mungko saka Wonogiri muncul sinden-sinden berbakat senadyan to ana sing kurang cocone Bu Kesi badhe maringi menapa? tak paringi sangu bebunga muga-muga Dek Lufti saya semangat. Ngoten. Ayo Nduk, apa Bu Kesi sing rono? Nggih, Bu Kesi jumeneng nggih. Nggih, monggo Bu Kesi. Jumeneng Bu. Wah, ngapunten Pak Bupati nggih. Nyun sewu Pak. Nggih, bojo Ya kula niki Pak Allah. Bupati. Nggih. Kok lumayan. Kok lumayan to? Oh nggih. Cantik ngono lho. Nggih. Nggih. Niki Dek Lutfiana pikantuk bebingah saking Bu Sukesi Rahayu. Mugi bermanfaat. Nggih. Sinau nyinden sing sregep senadyan to mung ketemu Bu Kesi mung ning live streaming utawa mirengke radio, mirengke YouTube. Sampeyan iso sinau. Dadi tanpa guru ketemu muka ngene iki ternyata belajar itu dimanapun bisa. Yen pengen dadi sinden kondang ternyata ora kudu ketemu guru sing langsung ketemu ning lewat suwantening mirengaken Saking Pak Sahuri. Wah Masya Allah Nduk, kita paringi Pak Sahuri. Pak Sahuri. Nah, niki Bu Kesi sampun maringi Pak Sahuri Matur suwun sampun. Bu Kesi. Nggih, Mbak Mimin kok derek. Oh, lah iya. Nggih. Lah iya, lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Mboten usah repot-repot. Mbak Kong, Mbak. Kene sebelah kene. Saka bude. Matur suwun. Upama suaraku kaya kowe ngono, endah kaya ngopo.
mentel kowe Mas congkak umuk Aku wegah lu gabung karo kowe. Aku mlaku dhewe dadi nek. Waduh. Nek suara aku apik, mergo gabung karo kowe suara aku bosok. Dadi aku matur sembah nuwun Budhe Mimin ngono Nggih. Ya. Mugi-mugi Budhe Mimin, Bu Kesi kalian Pak Sauri sampun paring Amin. kasih katresnan menika dados pamecut semangatipun Genduk Lutfi Amin. semakin semangat dan belajar untuk Amin. mengibarkan budaya Indonesia di Wonogiri yang tercinta. amin nah Mbak Lutfi pinarak kene ora usah ado-ado karo penonton, Mbak. Kene wae, ning kene wae, ning panggung kene kene wae. cerak budhe ngajar pinter karo budhe. nggih Ayo, tuntunan toh Mimin. Kok Mimin apa sih Mbak Lutfi lho, ayo. nggih kene nok Cahayu kene duduk sini aja ngendi ya kene ngagem dingklike Pak D kene nah Pak D. mriki lenggah mriki nah mriki nah nggih lah bismillahirrahmanirrahim lah pripun raose dingklike Pak D pripun rasane pripun enak Enak ayo. Angsare. alah Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri, nggih. Menika ugi wonten ingkang badhe paring pisumbang. Nggih anak-anak yen mboten kula dhisike mesake niki. Nggih. Naminipun Mbak Sekar saking Cengkareng. Lho, tebih lho. Badhe nyekar menika lungiting asmara. Oh, Menika masih anak-anak nderek belajar. Mbak Sekar Engko yen saking Cengkareng nggih lek goro-goro ndak malah pun Nggih. bubuk mangke pundi Mbak Sekar. ayo Dek Sekar Nggih, Mbak Sekar. Masih gampang. Niki nggih. Ayune ki nak mikir dicasi mek nak. mriki Cahayu nah mriki rada mriki pengalian meden-medeni bocah kok lho Sia-sia. Sia-sia tenan Apri. Apa aku ki greget-gregeti panggung apa ora disingkangsi. lho Pak Lurah ugi maringi Dek Lutfi Matur nuwun, Pak Lurah. Pak Bupati ugi sampun matur Mbak sembah Pak nuwun luar biasa kata sing tresno kalih Dek Lutfiana aku kok kaya kedodok rasane Lah, atiku Joko ki kok nek aku ora maringi ya Lah iya. kowe mau pira 200. kurang atus Ku dompetku. Kok curiga, mula kok batinku kok Curiga. anu pendapatane padha karo mangsa kok ora nek ra nglumpuk lah kene sing itu jeneng kono terus batinku hae sapa kok nyileh sik aku nilai yo balekke tenan lho oh senengane nyaru ngungkus dompete wong mula kono kok sangune mutuh terus aku lho anggere harus dipakake aku terus iki Dek Lutfi masa nyawer utang apri iki bet apri mula kok sangku kok kirang terus ger kalau tuku bensin semene kok jebrane oh ngutil ya men ora duwe kok ya ayo Kelas Dek pinten, Nduk? Dek Sekar kelas 8 Oh, 8. 8 itu kelas 2 SMP. maaf ya Pak Dalang saya nggak bisa bahasa Jawa gitu wah Gue itu juga dari Jakarta di sana, terlonte-lonte di sana. terlunta-lunta Adek bahasa Jawa juga gradul-gradul aja. Oke, Mbak Sekar mau sing song Lagunya? Iya. Lu kita ngasmoro. lagunya lu ngiting asmara ya Iya. jangan deket-deket biar ada sentet soalnya Maka diaturake coba kayak Sini apa? aja. ya sini agak sini nah biar nggak ketutupan cagak iya Maka lu ngiting asmara, yuk. ayo ngancan joget no. Biasa, hebat. Terima kasih Adek dari Cengkareng. Nggih, Mbak Sekar le nembang ya jos, Mbak April le joget ya erotis. Mbak Mimin wah jan kaya denden sawah. Pak Dalang ya Pak Dalang Dalang. ditinggali Gimana ada apa? maaf ya kalau masih masih jelek soalnya saya juga masih belajar Enggak apa-apa. Oh, nggak sayang. perlu pakai soal ini nggak ujian, oh, Mbak ini ya. tidak apa-apa iya
Terima kasih Adik Sekar. Iya. Hati-hati Mbak Sekar, terima kasih. Kalau Salim gitu. dulu sama Pak Dalang. Oke, Iya. nggak apa-apa. Iya. Salim, ya itu. Ya ampun, cantik Iya, Pak. banget. Oh niki Ya. di kaos apa jenenge? Dikasih, dikasih sawer ya. Dari Disaosi. iya sayang. Terima kasih. Oh alah. Oke. Anjir Monggo, bet. Mbak Lutfi jangan anu ya, Mbak Pri. Ya. Mbak Lutfi jak lenggah kono. Nggih, mengko bar iki. Ji. Istirahat rumiyin, Ya. ibarate wong mangan Siap. yen kewareken ndak mbesesek. Ayo. Ya. Ndak ngantukan. Ayo nggih. Nduk Lutfi lenggah teng mriki mboten napa-napa, napa Sampai naik. Nggih. sak sekitanipun. Wonten ngandhap mriki nggih. Nggih. Iya. Mangke lek enten wekdal Mbak Lutfi saged nembang melih Nggih, yen goro-goro. Nggih. Nah, turun satu tangga, ya. Nggih. Dah. Nggih. Belok kanan, ya. Turun satu tangga, gelek. Nah, sampun. Nggih, terima kasih. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah ditampa dening Pak Sahuri sak keluarga. Aja kok tambah-tambahi dhewe ora ngono. Mboten. Lah, Bapak Sahuri kalian Ibu Sukamti nalika sonten kepareng-paring dawuh ngersakake ya kuwi lelagon Setya Tuhuna. Setya Tuhu. Di persembahkan untuk mempelai berdua kaya ngene iki katresnane wong tua marang anak lan mantu lumantar Setya Tuhu. Tembang iki dadi donga muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Dawanipun nyuwun kalian Ibu Sukesi Rahayu iki sing dipiji karo Pak Sahuri. Ayo monggo Bu Kesi arep ngaturke panuwun karo Pak Sahuri karo Bu Kamti, bekti karo Pak Bupati. Monggo Bu Kesi. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula lan kanca-kanca sak rombongan Madangkara lan ugi bojo kula Mas Cahya Kuntadi sampun dipun percaya keluarga besar Bapak Sahuri lipur wonten dalem balung mriki. Balung ndi? Balung panggang. Lho. Hei, obatmu keri apa piye? Berarti pundi to sing leres pundi? Aduh. Ngerti ya, kene iki sing jenenge Mbale Kambang. Malah diurak-arik ora. Bale panjang. Wah, iki sing nampa bebungah katresnan dhuwit kok Pak Sahuri malah lali alamate. Wah, wis. Nggih, lah karepku ya arepe matur bale panjang ngono lho, Pak. Balung Batu. Iya. Nggih. Batu Retno. Batu Retno. Ngapunten Pak Sahuri nggih. Riyane nate ditanggap teng Blitar, genah sing nanggap Kyai Sugih namine Pak Bambang Santoso. Buke sing ngoten, matur nuwun dumateng Pak Slamet ngono lho. Pak Bambang Bu, lah ya Pak Bambang men Slamet ngono. Iso ae maksulan dhek. Ha iya ngono. Piye Bu? Nggih. Intinipun kula matur nuwun sanget Pak Sahuri kalian Ibu Sukamti. Dene senadyan to kula kalih panjenengan menika saderengipun wong badhe nanggap niku kok dereng nate kepanggih rawuh teng griya kula njaten nggih mboten menika namung via telepon kula nggih kaget niku pun setahun kepengker niku Pak Sahuri niku iki nggih arep nanggap tenan apa ora soalnya bahasane Pak Sahuri menika kaya meragukan ngoten lho Pak. Lho, kok iso meragukan Kyai sukses kaya ngono kok meragukan lho. Lho, soalnya kan dereng nate kepanggihan namung liwat video napa mboten video swanten. Telepon kadang-kadang kan tiang napa nggih ajeng nanggap niku kadang-kadang sok ngapusi ngeprank ngoten niku lho. Takon-takon rego tok ngoten bareng enggak sida. Oke, asine wong takon rego gur banding-bandingni asine ora. Ning saestu akhiripun niki saged kelampahan senadyan to namung lumantar telepon. Pak Sahuri sampun ate mirsani lewat streaming nggih Pak. Akhiripun percaya kalih keluarga besar Madangkara Pak Cahya Kuntadi lan kula saged sowan wonten ing mriki. Tak tambahi Bu Kesi dan hebatnya Pak Sahuri. Nggih. Wingenane nggih to. Nggih. Nadyan awake dhewe urung nyambut gawe, urung sowan mrene Nggih. sampun dipun lunasi. Nah, Jadi Pak Bupati kula benjing mantuk nimu kari pringis. wah, ngeten iki Pak Sahuri.
Sejatosipun kula niku lek tanggapan dilunasi teng ajeng niku kula malah beban mental. Soalnya padha kalih kula niki nyaur utang ngoten lho, Pak. Lah ya mulo sauran bengi iki Bu Kesi, nggih. Sauran sing kanthi becik ngangge tetembangan sing apik ngono kuwi. Nggih, mugi-mugi manten kekalih tansah pinaringan wahyunipun jodoh dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah panjenengan contoh kados kula kalih Pak Cahya Kuntadi menika. Ndi mantene ndi? Menika wah Mas. Mas ojo Mas, kleru lek nyentuh aku. Salah besar ayo. Aku mbiyen entuk Bu Kesi pas mendem dadi ra. Mendem katresnan ngono lho. Ngene lho Pak. Biyen zaman awake dhewe arep ketemu ki ora ana lho ceritane aku meksa sampean. Nggih. Ora pernah lho aku meksa kok sampean ketemu aku ngakune pas mendem. Lah, ngeten iki Mbak ora manten. apik ngono. Mbak manten wedok ngeten iki. Karaktere Piyai Putri piye? Jane kan dijak guyon to iki. Le nampa serius mbiyen. Ayo. Ya no aku ora trimo. Lah aku ora kirim kok ya. Sudah. Tasih kelingan sinden Kesi Bapak Ibu sedaya kelingan nggih. Kemutan. Biasane piye Kesine ciri khasnya piye? Ah, gue Pak Dalong. Niki sinden Kesi niki. Nggih. Saestu Bapak Ibu nyuwun ngapunten. Kula kalih Mbatu Retno niki kados keluarga kula. Dadi teng Batu niki kula kaya wis keluarga besar. Mergo napa jaman cilikan kula tasik sekolah SMA utawi SMKI Solo. Kula niku saben dina cilikan kula dicangking kalih Mbah Warsino Batu Dalang Kethek Suwargi. Putrane wonten mriki Mas Bambang Irawan menika sedulur lanang kula wonten Batu. Bambang Irawan rawuh to? Menika rawuh cedhakipun Mas Kamit. Sembah nuwun nggih nyuwun pangestu nggih. Nggih. Kok Mas Kamit Mas Wawan? Anak biaya akeh Pak Bupati Soko Mas Kamit ora. Dadi Pak, sesuk-esuk awake dhewe rampung wayangan teng daleme Pak Sahuri kudu langsung sowan teng daleme Mas Bambang Irawan, sowan Mbah Batu sebab Mbah Putri tasik gesang tasik sehat. Sowan ning Keprabon to? Nggih teng Keprabon. Siap, nggih, siap. Sampeyan diparingi wayang Janaka mau ya Mas ya. Nggih. Tak umumke Mau sisan. sore Pak Parma wis maringi aku Karno, saiki Janaka. Apa wajahku ketok melas ngono apa piye to? Oh niku tandha tresna. Nggih, mbah nuwun katresnanipun. Ayo nembang Bu Kesi ya. Nggih. Ndak tekan dindi omonganmu ya. Alah padune melarikan diri to. Heeh. Kayak konangan SMS karo sinden. Iya. Ya Bu Kesi ya. Istriku tercinta ya. Nah, ya ngono lho, kaya mau bengi Pak Kolonel Urip penerbangan kuwi menyebut istrinya di depan publik itu istriku tersayang, istriku tercinta. Sampeyan ya kudu pede nyebut bojomu ki tercinta ngono aja seakan-akan aku kaya ora kanggo kaya wis manten amoh ngono lho. Ndak boleh itu. Iki malah kedawa-dawa. Sampeyan mosok ora paham to, Bu? Caraku tresnani karo bojo ora mungkin kok sayang, aku cinta. Lah kuwi manten lawas lho. Ora diguyu karo anak-anakmu. Bapak kocluk mah ngono to. Melok lawas carane ngono digojloki, digarapi ngono tandha asih tresnaku karo sampean. Nyatane lek prira tanggapan sampean. Ayo Bu, metu wong loro. Nah, metu wong loro. Ning mall ngono kan tanganmu tak gandeng terus kok. Ora kok mesra, mergo nek mboten kula gandeng jupuhi napa-napa Pak niki. Ayo, wis aja akeh-akeh mesake Mbak Mimi Napringko ae. Ayo, Mbak Pri tambah cantik kok. Ayo. Ya nembang Bu Kesi kok kaya apa. Ayo. Neno. Oke. Aku
Mohon izin Pak Bupati, Bu Kesi menika Nadyanto Waranggana menawi siang menika nggih dados dosen wonten jurusan pedalangan dalam mata kuliah karawitan dan juga tetembangan. Dados menika mboten namung sarjana seni ning sampun magister seni. Klebet ingkang nomor kali saking mriki menika Mbak Dian niki nggih magister seni ning sosok kumat kocluk. Ning magister nduk. Tegese sing jenenge seniman kuwi aja mung disawang sebelah mata. Oh, sinden wong gampang dinyang. Mboten ngoten. Lah sak menika sinden niku sangat luar biasa. Titele keilmuane niku sampun kathah ingkang sampun tinggi-tinggi. Tur ya bocah niki do opor bebek cukup awake dhewek, bayar SPP, kosan lan uga hidup sehari-hari wis diragati dhewe, tidak merepotkan orang tua sama sekali, malah sok ngirimin transfer ngene wong tua. Mongko isih do perawan-perawan. Ya to kaya ngono. Lah sewengi ngene spiro to, Nduk? Ora kurang kok 1 juta. Yen ping 30 wis 30 juta. PNS e kalah karo sing jenis seniman. Ya, Mula yen kowe duwe anak wedok sok dadekno sinden, cucuk timbangane drep. Ayo ngene. Ukurane kok drep ora. Wah, emak-emak ya rame ning kono bae. Wah. Yo. Samane kaya ora pangling karo aku to. Seneng aku cengkoke kan ning dhuwur. Munggah dhisik lagi medun ngono kuwi. Omahe tingkat kok kon dhuwur sik. Ayo. Ora usah kaget mulane. Heh? Ora usah kaget. Lah sapa sing yo ceplas. Ayo. Sida pindah mimi Tutik ngejawantah pindah mimi lan mintuna hayo bareng Kang Mas hana tepi situasi wis diaturake kari langgame ya lan tak aturi prisa Mak Nadyanto awake dhewe lagi sepisan iki sowan ana ing Balai Panjang Baturetna aku mau wis entuk dawuh saka Mas Dwi Hatmanto karo para kadang-kadang sinuman lamun to laladan kene iki wong mirsani wayang kuwi rampung wayangan sesuk lakone sik dirembug masa pakmane Wirata Parwa mambengi lho Dwija Kangkem mesake dikepruk ngangge paidon karo Matsopati mongko jane putune dhewe sik dirembug ngono kuwi kerembuke lakon nggenku sing dirembug kok sinden ya Nduk ayo bedane ning kono kuwi mula
aku percaya lamun to piyayi kene bali Panjang Baturetno tidak hanya penonton namun pengamat yang perlu. Ini adalah promotor penonton sejati wayang di Indonesia adalah Baturetno. Ya, luar biasa. Matur nuwun karo mak-mak neng mburi kae. Wah, jan kaya ngono campur aduk. Ayo, karo wong lanang campur dadi siji kaya aman ya, Nduk. Ayo. Ayo, nggih. Bu, sampean iki ya sregep ndelok wayang ndelok apa lho sampean? Wah, semono akeh. Ayo. Kok kene ketok. Saya sing ireng kae. Kok kene wong ketok untune. Nggih, yo diaturake langgame Setya Tuhu. Sing jenenge cinta adalah anugerah terindah dari Gusti Allah yang akan membawa kita ketentraman lahir batin dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta. Dalu Mbak Limbu Mak Cangik. Nggih, sehat nggih. Sehat pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, derek bingah. Jenengan iki tansah eksis tanggapane ora Oh ame. tasih menika dasare sinden nom kok. Sik kok ngomongin 6. Maksudnya pripun? Lho nek tesih nom niku ora tesih energi. Nggih. Lho ngayahi jo pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki 6 kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngopolan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Lah, Carane kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Jas. Lah piye? Bintang tamu rak mung kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, sengaja Mary. sing ditelepon Pak Pamunggat Pak Soehari aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki 1000 dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora Oh, dibagekke. mutung. Jenengan iku kedahipun rak disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh sarung nggih. Lah terus kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbu Mak Cangik. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lagi sami sehat Oh, saya nggih. sehat. Oh, badan kula nggih. sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggil Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi, Mbak Oh, Apri? nika wonten kali Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamungkugati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak Dalam tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku pancen kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wedok jadi-jadian nek hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lah nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngejoki Mbak Mimin. Sing penting sinaosa sidiane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu kendikanipun panjenengan ngaten to. nek kowe nek arep mulih ki rak ya melek Napa? sing mbok gawa ki tasku. Halo. Iki kok Lek. Kuwi jane sinden apa copet sing kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatek. Dibagekke sing apik to penyon menika kaya piyai kampung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Oh iya. Ya pun kandharaken wong wedok ki wong wedok kudu ngerti. Jemak suwi meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggen musuhan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok prame nupus padha aku lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipis lancar berarti dia sehat. Lho wong wedoknya sepu nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piyai putri ki kondo pengen toyan lho tekan kamar mandi sentek tendalan lho salah lho. Nek
Kowe rung mudeng rung ngrasake kaya aku. Wanita pramenopus. Kowe iki wanita. Wanita kok nek uyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Pirone iki lho, Mbak, kenapa nyapu dalan pirone? Mbah Nyol yo mayo, enek Pak Bupati Lah sing apik. nyapu dalan lho menika yen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang kada. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok. Derek ndedonga kagem Mas Guntur kalian Mbak Virginia. Mbak Virginia. Jee, bahagia selalu. Jeneng wong wedok sing apik Virginia. Lho terus Brigita. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Lah Sapa Sukimin? Ini berarti kamu membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat. sebabnya pripun? Kula kan jane jek traing notor besing madu. wah, Isih putra Nalendra ndron beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak seneng nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu mendarani wong sudra. dadi kowe iki terang kraton. Kraton. Aja dua-dua lho, sampluk dron lambemu engko. Seto, aku ora kok belani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak Isi. asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah kan napa nek- niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ki ya ndek titik. Malah tungcut ora. Malah kok piye ta kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa cikone kok bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal yang menghasilkan uang. Nek kowe iki ya aja Pokoknya nganggo seperti yang menghasilkan uang lho. aja mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas Imam piye? Lah nek jenenge apa kan nyebut pleci. Lah jenenge. Loh, berarti kan kau tidak merubah kodratnya. Loh, kan kamu menika berdigaris baik kamu tidak merubah kodratnya. Delalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu ngerti. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Ngono. Dan ini gue contoh. Oh, Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Berarti kowe lho apa? Sing ngene jawab to aku. Berarti bojoku kae nang omah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sudah petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama ladu nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok loro ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu toh ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, Wong wedok gembetat ya iki lho. Apri kae ayu ning mboseni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njeliripun. Niki kula dipun dawuhi oleh Pak Bupati. Nggih, dos putune Nggih, dikotos lumantar pundi? WA. Nggih. Pak Dalang nuwun sewu bijih Nggih. Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak wangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun Madinah. ya Allah. Asing ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. Semua itu punya hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Waduh. Beliau merangkul minoritas. Iki carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Malah ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola, loh, jadi star. Lah kaya kaya Star. mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia. Guntur, Mbak Bahagia dunia Virginia. akhirat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem Nggih. saha mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak kula- Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye, Sampun Pak nindali. Sahuri? Usahanipun menawi bakso. Ndongaaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang afdal. Nggih. Bapak mboten ngira-ngira hormat lho Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah mengke pun marem manah kula Bapak. Monggo Bapak.
Mboten sawiran iku mung rerangken. Nggih nek Monggo. sawiran mung rerangken. Monggo Pak Sauri, nggih. Monggo Pak Nggih. Dedek dedek dedek. Ya kemawon.